Sredina ning kasewakan busana suta maneka Sebak kung puspiteng udyana yang yang panjerahkan sarwa rukma Suwuh Perdata Pitana ning sesantine skala nirku maraning Pramudita sirna kang durgama sinapu ing kaheningan Wulunar buka wiwaraning carita sinungging pralampita ginupit langething budaya luhur mrihtatya tepa palupi sang ya marsudi teteping dharma ing ngreh kautaman ujaring Wigwinasis den samya mituhu ing sajroning jaman kala bendu yogya samya nyenyuda hardaning ati hanuntun mring pakewuh wa ing panggawe awon ngajapot yas rahayu ngayomana sasaming tumuwuh wahanane ngendhakake angkara kalindih ngindangken pakarti dudu dinulu luar tibeng doh beda kang ngaji pupung nirwaspada rubedane tutut kekintilan manggon hanggung atut wuri tias riwut ruwet dahuru korupsi nerung agara ilang budayanipun tanpa bayu wiyane ngalumpuk saciptaning wardaya hambebayani ubayane ora payu kari ketaman pekewuh sayekti mangkono ingkang ginupiteng kawing mangke tu glaring negaring Astina nuju ngasta songsong makutaning kraton dening Sang Nata Prabu Jaka Pitana ya Prabu Jaya Pitana nadyan kuncara hateking praja prating liyan negri nanging datan Sembada dadya pangayoman mila Begawan Bisma yuri Sang Dewa Brata hanggung gumana musik jroning raos satemah nabet telenging kalbu Brahmaning Sukalima Dayang Druna tambuh-tambuh ingkang ginagas narpati nganggo Sang Adipati Basusena nadyan minangka gedhik manggalaning kewuh cucuking Adiloka Suprandring mangke kawis tingal kadilinglung ing raos hamung rekyana patih Harya Sangkuning kang kober bubut-bubut jenggote Suprandring mangke jroning pasewakan rob sidhem permanem datanana sabawani datak sakuling mangke ana tengara jumalegur katandha lamun ta sang katong arsa ngunandika dadya samya ngangsek pisowane
palukon lagu ning lekas Lukita linuting kidung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu yono tanah kolong kumolong manah kukoro Sawingnya sinawung sasat sekar sinuji kiwan panowati mermalangan lan nata duryu dono Wanata duryu dono
Kula nuwun dereng sawetawis dangu rawuhipun Kanjeng Hyang Talkondo wonten negari Ngastina. Sungkeming Duryudana mugi kunjuk sandhaping padha paduka Kanjeng Hyang Penemban Bisma. Wong wilahing Mastuna Sidam sekaring bawana langgeng. Iya Putu Prabu Jaka Pitana. Tak tampa gawe bombonging rasa ora liwat pangestuning Poneyang wae tumuli tampan ana. Kurupati kapundhingga jimat paribeh mugi handayanana kasantosan sumarambah para garwa putra miwah sentananing praja. Sawetawis andatosaken bombong birawaning manah wayah paduka pun Jaka Pitana labet rawuhipun Kanjeng Hyang Talkondo. Namung muga ngunguning raos labet rawuhipun Kanjeng Hyang Penemban boten sabawa kepareng-paring dawuh. Kurupati tumrap Poneyang aku tekono negara Ngastina kene iki kaya dene kebo mulih marang kandange. Lire wong sak praja wis padha nekseni lan padha ngerti critane lamun ta praja Ngastina iki tinggalane sawarga ingkang minulya Kanjeng Rama Prabu Sentanudewa. Mula tumraping Dewa Brata aku prapta ana ing ngarsanira Putu Prabu kaya dene bali marang omahku dhewe. Nanging aja kleru ing panyokra bawa luwih dhisik ya nggih. Ora kok ateges dawing Poneyang kang mengkono mau mengku milik sugih pamrih babar pisan ora tak lakoni wadat kaya mengkene iki tinemune Poneyang muhung gandrung marang katentreman. Mula kang sapa iku Putu prayoga lelimbangen jroning rasamu yen to jeneng para kaki mulat marang rawuhe Poneyang. Nggih kula sampun pitaya lair tumusing batos dhateng hadeking kabrahmanan jengandika Kanjeng Hyang Mahatma. Namung istining manah pendak-pendak Kanjeng Hyang kepareng rawuh wonten negari Ngastina tartamtu kewala anyarengi rubeda ingkang sinandhang dening Kurupati. Mila dawah kepasang yogya katujuing ngenu rawuhipun Kanjeng Hyang Dewa Brata kepareng paring kali damar urip saged padhang jinglang ingkang sinandhang. Nggih. Pancen tekaku ana kene aku kepengin guneman karo putuku kang tak tresnani. Aku tak kandha ya Kurupati. Aku tak guneman kandhaku iki tuture wong tuwa menyang wong enom. Senadyan to kabeh wis padha nekseni jeneng Sitra mengku bawat Praja Nyakrawati hambau denda nanging tumrap tataraning yuswa ya umur pintera ngikal jagat isih wareg Begawan Bisma nggonku mangan gempalaning jagat. Duryudana negara kang sentosa mono yen to isi karahayon lan kebak ing katentreman. Negara kang sentosa mono yen to isi karahayon lan kebak ing katentreman. Nggih. Kabeh mau bisa ginayuh, kabeh mau bisa ginayuh lamun to para pangembating praja munggahing ratu ingkang minangka Kang Nyakrawati mbau denda mau bisa dadi tepa palupi tepa tuladaning para kawula dasih. Nggih. Suwe saya krasa tak gagas saya nglangut pibaning padha negara Ngastina iki yen to tak sawang nganggo mata batin ora pojo-pojo kaya kuncarane Kanjeng Rama Prabu Sentanudewa mbiyen. Aku weruh yen to sejatine hateking negara Ngastina iki nadyan to ketok sentosa birawa nanging tinemune mung kaya gunung waja nanging gapuk.
samangsa-mangsa katempuing prahara mesti bakal rubuh. Lah iki aku kepengin glejah lan naliti apa to sabab-sababe jernyatane sakjroning jeneng para putu Prabu ngembat pusarane ngadil anggonira mengku bawat praja Ngastina iki kaya dene wong kang kesurang-surang ya merga saka ciptamu dhewe ingkang asring nalingsir saka ugring kautaman lan watak ing tata krama. Duryudana bondo kuwi digoleki nek wis ketemu bondo kang wis nglumpuk mau bisa dicolong. Ning yen ngelmu, yen kepinteran ingkang mapan ning jroning pamikir kuwi ora bisa dicolong. Mula yen wong sugih kuwi mesti akeh mungsuhe, ning nek wong pinter kuwi mesti akeh kancane. Wong bondo kuwi malah akeh susahe, ning nek wong pinter kuwi akeh senenge. Wong bondo kuwi tundhone mung bakal nyusahke, ning nek wong pinter kuwi bakal nyenengke. Kepinteran iku bakal njaga marang saliramu, ning nek bondo tiba kosok balen malah kowe rina wengi sing kudu golek wong kudu njaga bandamu. Bondo kuwi yen diwenehke saya entek, ning nek kepinteran kuwi diwenehke bakal tambah. Raga ku yen wis mangan menyang endi parane mesti mung bakal wareg sepira akeh wong mangan. Ning nek jiwa yen wis mangan kuwi bakale malah saya luwe. Tegese samu barang ingkang digoleki bakal saya wimbuh lan saya kurang. Kurupati. Aku mulat negara Ngastina wektu dina iki saka rasa pangrasaku kaya dene Basanta ingkang ketaweng hima surem sorote merga wis ora bisa ngujwala tegese ora bisa sumunar. Nggih. Kabeh mau ya sabab saka tringkahmu dhewe. Merga yen tak rasa dina iki arang banget sing jeneng wong bisa mapanake rasa panarima ki arang. Racake yen kurang padha golek imbuh, yen wis entuk imbuh terus golek luwih, yen wis luwih karepe aja nganti ana kang ngungkuli. Ya wong sing duwe rasa kaya mengkono mau sejatine wong kang memelas merga uripe durga ngongsongsa ditumpaki dening nafsu. Nggih. Mara gage glejahan talitinen kandhane Mbahmu Talkanda iki yen kira-kira mbok ora arek telenging ciptamu tinemu bener gage owah ana dina iki negaramu ben tentrem Duryudana. Anjrahing keng Puspitarum kasiliring samirana omre sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning trinya